Gon serumah karo aku ngerdingke kowe ana ora ya wae mulo nek bojoku memeni kok wirawiri dengkul melocot kowe ora bisa iki kowe tak angslupi pripun kanthi badan semua aku manggon ning awakmu nek kowe tak nggoni kowe diantem ora krasa lara pate ora iso mati kowe iso apa-apa wae kowe digdaya nane tenan ora ngapusi lho iki ora serius lho iya serius carane ngamet ambegan aku tak mlebu ning awakmu saniki yo metu pundi metu cangkem ora sedeng metu pundi metu sing mriki amba ning ketoke ciut ning amba ning kene iki rada jenes lho hus wegah aku kowe ngamet tambegan ngesane iki wis aku tak mlebu ning awakmu ya ben aku wis mlebu ning awakmu kowe ngopo-ngopo bakale dadi wong digdaya kowe diantem ra ngrasake lara kowe dipateni ra iso mati aku tak mlebu ning awakmu kowe dadi wong digdaya selamat dar lu ngampet ket mau omong wae ora. Oh yo lali ya. Lali iki lali kan bisa lali. Yo guys. Wis dewe. Tiba kan tebayuat mojo ngeling ora ris. Carian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratendo wisanggeni maya Wisnu Pratendo kena aku mulai omong bapak tenan kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan lah kok sinuwun Darawati kok cubriya karo bapak mongko niate bapak iki nyelametke kahanan Ngamarta bapak mergo entuk impen nek Ngamarta arep ketaman pegebluk lah kok malah dikira bapak arep kepengin duwe derajat bangkat serono kenggonan pusaka telu walah alah bapak iki nek gelem sugih iki ket biyen ora saiki iki lagi pengen sugih, ora saiki iki lagi pengen derajat pangkat. Nek pengen derajat pangkat iki biyen ya, ya kowe Kresna kowe. Sinayang Manggelung. Ratu iki nek awake ireng mesti cubriya karo sapa-sapa. Lah kok dadi tekan semono lek mung gagas karo bapak. Tak kandhake Semar. Nek Semar nesumba dadine negara Ngamarta aku wis leleh luweh. Wis mbok aku pokoke iki. Aku ora lapor bapak dadi geger mesti aku ya disalahke. Bagong tumbak cucukan, cangkeme ora tau diatur. Ngrekoso to? Ana nek ora tak laporke, ha Kresna arep bungahi. Mengko terus omong sapa-sapa nek Semar duwe niat liya, ha wis cilaka, Semar elek. Wah wis aku iki dalam suasana berdiri di persimpangan. Yang bersama-sama sulit jangan mes nek mana luweh kowe mentek obat pirang-pirang ya luweh nek ora tak omongke bapak ndak tuman bae we pak gro kowe dipaido karo sinuwun Darawati pak perkara kowe ora trima masalah iki rampungno karo sinuwun Kresna bae pak thank you.
ora. Tukang pukule wis teko iki. Bagong. Anu nggih. Ndara Setyaki. Iya. Kok le tindak kok kesusu? Nuwun sewu lho, biasane niku nek nyawang Bagong ora ngenten niku. Niki kaya le kejem delok kula. Kuwi gatine apa? Bagong. Nun, kuwi arep ndi? Ajeng wangsul. Bali ndi? Ayo nang omah. Bali kok nang parane wong. Aku didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Ndarawati, kowe di ora entuk bali. Jarine kowe arep wadul perkara negara Ngamarta. Kowe arep wadul karo bapakmu yen nggonmu mboyong pusaka telu ora kelakon mergo dialang-alangi Kanjeng Koko Prabu. Padha karo kowe adu-adu antaraning bapakmu karo Koko Prabu. Kowe seneng yen gawe geger. Kowe seneng yen kabeh padha congkrah. Mula dina iki aku kon koyak karo kowe supaya aja bali ning Karang Kadempel. Terus nek kula nekat bali tak jotosi ngandel ora. Wes Semar ki dadak kongkonan aku ya ngapa to ya. Biasane ki diokongane Petro kok dadi aku ngono lho. Wah wes masalah menah. Wes ya aku mulai ya dijotosi nang kene ra urung kok ya dikethaki. Rumah saya kok repot temen iki aku. Wes dina iki kowe niat neng kene apa bali? Nah niat kula bali. Kowe arep wadul. Mergo kula bapak nggih dinyak kalih Ndara Kresna, dikira bapak niku duwe niat tolo, duwe kepengin duwe derajat pangkat sarana alasan negara Ngamarta bakal ke Taman Pegebluk terus nyilih pusaka telu. Sinuwun Kresna cubriya karo bapak nek ke bapak kepengin dadi wong derajat, dadi wong pangkat. Nah niku tegese ra nglarake ati to. Kula anake Semar, nek bapak kula dulake kaya ngoten niku ati kula ya lara. Perkara iki rasah didawake. Kowe nang kene wae rasane dinendi? Nang kene wae rasane sing makani sapa? Nang kene nek nganti dinan-dinan terus kula ngelih piye ya? Mula kula tak wangsul tak lapor karo bapak mawon. Mengke perkara niki men dirampungke bapak karo Sinuwun Kresna. Niku tegese adil. Ya ngono kowe nekat. Nggih nyuwun ngapunten den paribakso kula nekat. Ya nekat tegese wani karo Senjaki. Mboten. Sumpah ora. Terus kok kula wani karo sampean niku kula niku sing arep kanggo menang apa? Sampean duwe godho si kuning kula blas ora duwe pusaka napa-napa. Terus sampean kulino gelut, kula niku blas ora tau gelut. Nek nantang wani. Nek gelute mboten wani. Mula kowe aja bali. Kula ajeng wangsul. Nek bali padha karo wani karo Setyaki. Ora kowe lah wong iki ki piye to ya? Halo. Ora wani. Sing muni wani sapa? Lho ora wani nang kene. Mboten lajeng wangsul. Ajeng wangsul ajeng matur bapak. Yen ngono kowe wani karo Senjaki yen arep bali. Ora, Ndara yakin sumpah. Kula ora arep wani karo sampean. Sing tulung nggih menang kowe napa? Sampean iku bebaribasan gelut bendina tur ya senopati. Lah kok kula ajeng wani karo Ndara Senjaki yen antuk menang napa? Mang gagas to. Cebol gaya wulan wutonge tong lintang ora bakal kelakon cepak wurunge timun mungsuh duren kula timune sampean durene glundungi mesti memet yen ora gelem tak glundungi kowe nang kene wae kula ajeng wangsul nang kene wae kula ajeng wangsul. Bajigur tenan. Wis ora prayetno. Ndara Senjaki wis ngadeg. Mulih, kula ajeng mulih, rasa mulih, kula ajeng mulih. Dies. Kok tegel ya kataku. Asem kok metuke cape ndasku. Wah, ana ngono pancen wis. Wis aku kesa Jombaya tenan iki nang Ngamarta. Monggo mesti iki sing didhawuhi kaya aku ora mung Senjaki tok. Ibarate kaya dene iwak kecemplung ning sega.
ora bakal iso ilang ning gari ngemplok. Mesthi tekan ning pati aku. Wes iki nek ora mlayu. Mulai nang karangka jempol dicur-cur nang negara ngamato malah ngrekoso uripku nek ora. Wes modar tenan aku. Dono ketemu Linmas. Mrene ketemu Gento. Gento cengelmu kuwi. Wah, ngrekoso iki. Bagong. Nggih. Kok nabrak-nabrak ngopo? Ajeng wangsul. Kok bali ngopo? Ngonten perlu. Lah iya, perlune apa? Kena aku bloko. Kena ajeng wadul Semar. Wadul bapakmu dis. Bagi tangane saya gede. Mudar tenan aku iki. Ora aku arep ngantem karo kowe. Aku arep jotos karo kowe ning kowe waton bloko. Karo ngopo? Wadul bapak. Mergani wadul. Bapak duwe niat nyirep pageblug teng negara Ngamarta sarana mboyong pusaka telu. Tumbak Karawelang, payung Tunggul Naga, pustaka Jamus Kelima Sada. Terus kok dipengin kali Ndara Kresna atiku lara, bapak dikira duwe kepengin derajat pangkat mboyong pusaka telu. Oh, terus ambaran niku kula nesu, kula terus bali. Metur iki niki ajeng mulai niku cegat Ndara Sencaki. Lho, Paman Sencaki. Ya anu nggih. Ngopo Paman Sencaki? Nyegat kula ora entuk bali. Ning kula pengin bali. Terus dantel sirah kula. Dis ngoten. Ah, semok. Ora siap e kula. Lho, nek siap wani apa? Ah, ora. Wong ora wani kok dadak siap barang ora. Wis ora-orane iso ngampet lelara to ya. Terus piye? Lah terus sampean iki aja napa? Menging kula bali. Ora. Aku mrene iki aku untuk dawuhe bapak. Bapak sapa? Lho, bapakku. Bapakmu sapa e? Lho. Kok tak tonyo lho malah ora boso. Anu bapake sinten sampean sinten e? Hai Bapak Werkudara. Wah, Bapak Werkudara ngendi kok pripun? Antasena, kowe aja nganti wani karo Bagong. Kowe aja nyikara Bagong. Ning Bagong kae tau tate ngudang aku, momong aku, malah nek perlu Bagong kae wangono. Mergo niate Bagong kae suci. Niate Semar ki ya suci. Ming Kresna sing sajae golek-golek perkara, ngono. Bapak Werkudara ngendi kok ngono? Iya. Wah, pancen piyai sip tenan. Ngerti arambe ati kula. Lah iya. Mula aku kon ngewangi karo kowe. Ah, nek ngoten nika Sencake nika mang jotosi. Kose. Nek aku jotosi mak cilik Setyaki aku wani. Ning kok nek didelok wong akeh iki kayane ora wangun. Lah terus kowe maju meneh. Bapakno mak cilik Setyaki. Kowe iki ora-ora edan to? Lho. Malah ngunek edan. Lah kula niku bar diajare. Bar diantel nggon bathok. Dis ngonten kula klengkangan candhak, sira kula jebles kelemah brek. Kula madhep mriku diantel cengal kula dis. Kula niku kok najeng mlayu kok maju meneh sampeyan kuwi kok. Seto matane ora mendono-mendono ngono kuwi. Kowe maju meneh tak ewangi. Lah iya wis genah. Terus lek arep ewangi piye? Nek kula tekan iki wis mati. Piye ya? Iki nek dinggo nek omong iki. Ngene to, kowe maju sik, ning aku tak manggon ning awakmu. Wah. Luar seneng ro bojoku kowe, ha. Ora ning awakmu, ora ning omahmu, ora, ning manggon ning awakmu kuwi. Oh, tak kira nek manggon serumah karo aku. Ngerdingke kowe, ha ta. Ora iya wae. Mula nek bojoku memeni kok wirawiri dengkul melocot kuwi ora. Saiki kowe tak angslupi. Angslupi pripun? Kanthi badan sukmo aku manggon ning awakmu. Nek kowe tak nggoni, kowe diantem ora krasa lara, pate ora iso mati, kowe iso apa-apa wae kowe digdaya. Nane. Tenan. Ora ngapusi lho iki. Ora. Serius lho? Iya, serius. Carane? Ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Saniki? Iya. Metu pundi?
Mentu cangkem? Ora sedeng. Mentu ngendi? Metu sing ngriki amba ning ketoke ciut ning amba ning kene. Ning rada jenis lho, Gus. Wegah aku, kowe ngampet tambegan. Ngesane iki? Wis. Aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek aku wis mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo bakale dadi wong digdaya. Kowe diantem ra ngrasake lara. Kowe dipateni ra iso mati. Aku tak mlebu ning awakmu, kowe dadi wong digdaya. Slamet dar. Lha ngampet ket mau omong wae ora. Oh yo lali ya. Lali tak bisa lali. Yo guys. Wis dewe. Tiba kan tebayuat mojo ngeling ana risang. Ngeling ana risang satra wira tamtama. Oh. Wis kong. Wis. Aku wis mlebu. Nanti kepentut teh. Mbon mlebu? Wis. Lho, wedian. Teng awakku lho. Ora brenjul ya? Iya. Padahal sampean gagah kula cendhik lho. Aku rak badan sukma nganggo panglimunan. Oh, mengaten. Iya. Nanging kowe diantem mak Krisni iki ra ngrasake lara. Tenane, tenan. Ngopo? Ndas kuwi ajebleske lemah sik. Ternyata ora krasa edan gleleng iki. Eh, sayo. Sencaki aja meng kowe sak marot tuamu wontokan kene. Aku mau sia-sia karo aku. Terus keluwian liyane napa iki? Keluwian liyane napa? Keluwian liyane sakarepmu karo ngopo-ngopo iso. Mabur? Iso. Tenane? Iso. Nek mabur carane? Sikile gedruke lemah ping telu. Engko terus iso mabur. Asli? Iya. Niat batin mabur karo gedruk lemah ping telu. Wah, yo tenan ya, asem kok. Wah, wis gleleng tenan iki. Eh, suah ngendi-endi ketok. Golek kamar mandi sing ora ana gendenge. Wah, ngandel ora. Waduh. Aku nek ora diculi ngono kae iki. Kisro nang pikiran. Wah, bajigur tuwa. Bareng dangak untuk nentek. Wes wow, aduh, edan gejlike pirang-pirang. Nek medun pripun iki? Ya mikari medun ngono wae niat ati medun. Oh nggih. Dun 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 dun. Ada landing. Ya. Wah, guys, iki nek edan kula tak bali mawon. Lho kok bali piye? Are tak pamerke bojo kula e. Kae dirampungi sik. Oh nggih nggih. Ambles bumi kaya sampean ya iso. Iso. Carane ngampet ambegan. Terus ngledak ngono wae ora bablas. Weh. Ngenek gejegluk. Ayo teratapan e. Ndarantas enak iso ngapusi. Aku nek gletak duwok ngono ra ya menjoto ora wis to yakin wae. Weh lah tenan e. Wojo. Oh ya mung peteng. Ora ana apa-apa. Ora ana wong dodol rokok barang niku. Wae lah wojo, wojo telone gede-gede tenan iki. Ya bi aku ambles bumi nggawa karung telone tak panen ning jero bumi. Sesuk nek do panen mung kari gagang tok. Aja ah mesake among tani among kismo. Yong. Wah bajigur nabak sapi teng.
Nerani sih, wela, wah sarean iki kuburan. Kita iki, wah lo, iki kok madem ngetan. Wedi yo, ben omong-omongan terus jejere ya. Nera tak benake paling iki jarene sok disiksa kae paling disiksa iki. Wah, kuwi ana sik gari balung cok. Wah, ana sing sik wuto iki. Wedoe. Pumpung meneng wae. Mau ah rapi jadilah iya mabur medul meneh ambles bumi jadil meneh mabur benar tak tanjake pokoknya orang gue liar maju berang ya apa bisa ngarep gue ini meneng gue tau meneng jeruk kok cerewet. Oh aku metu mutar kowe tiba. Aja, aja. Ndak rantas ta. Ampun metu lho. Iki tak buntuti kabeh bolongane. Tak leboni lilin. Ben mangkel aku. Ampun metu lho. Ora, ning medhun, guys. Gek dirampunge pakaryane. Ayo! Amo surang merata jam rata ing bagian bodo-bodo. Sendiaki. Kowe mau ngantel aku ya. Ini pembalasan Arya Kamandanu. Iwaki wis diajar karo Setyaki isih begogok ning kene wong iki aja sok sumbar ha wong iki aja sok sumbar ndak aber gajah kae ngegungke tlalene ning kala mangsane apes tlalene ula kae ngegungke wisane ning kala mangsane aber wisane manuk kae ngegungke swiwine ning kala mangsane pepes swiwine ha Gelopak gelape, gelopak gelape. Gajah e kepengen mana? Elah e. Kuwi omong apa? Aku malah nembang to iki. Ayo Sendiaki arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo? Kowe ngeyel harus Sendiaki apa perlu tak jempalani meneh? Isih kurang gunku ngajar karo kowe. Kurang. Ayo ketono, godhong wesi kuning. Keprondasku. Nang nganti aku cilik sambat gedhe nglekar sambat loro meguru karo kowe. Lho. Apa kowe bar meguru anyar? Sendiaki, aku ya anak Semar. Semar iki dewa kejawantah. Aku nek wis diwene kekuatan karo Semar. Lihatlah. Tontonen. Aja kedhep. Moko ndak dikira aku gawe-gawe. Ya. Delan ya. Satu. Dua tiga empat menggari ndase tok ndase dindelepke sisan ora ndase dindelepke sisan ora dindelepke ora ayo kowe tak takoni ndelepke ya lho ada dedel meneh sirahe lho ndelepke ora ndele terus langsung saka kene ceng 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 aku mabur Sendiaki. Lok tenan Bagong medeni iso ambles bumi iso mabur kok ora kula semanggaken kula mboten saged mangsah Bagong gilani katidayan pun sewu nggih paman garpa ruci wonten menapa Bagong Bagong saged ambles bumi saged ngambah dirgantara kula sumanggaken nggih
Jamrata yang banyak bodoh-bodo iki canggileleng duk deng sama radeng duk bis sama kubis ayo sencaki mundur sapa iki saya nganggur rompi barnya nyindang duta Farad weh Gatut Kaca ora boso boso sampean mengarep bilani Kresna ada Abasan ono sampean belani Nata Ndarawati. Iya atau tidak? Hah? Mulane tinimbane aku basa daki-daki ra urung sampean mungsuhe Bagong. Ayo sampean ngejak apa? Ayo ngejak apa? Ngendel kira iso mabur sawangan. Jan ra wedi. Medun kaya aku banter medun kaya alon-alon wulo ngece we padahal aku rasa medun banter huh? Mabur wis tak duduke sekali iki kowe ora kaget pancen Satya Pompengan delon nah semira wedi jedul mabur langsung ambles langsung jedul waduh cilaka iki kok kita iki kaya ora grogi babar blas Bagong kowe gawe geger negara Ngamarta apa kok anggap aku wedi karo kowe terus karemu piye ayo yen pancen wani karo bendaramu neng iki ditentokke kowe apa aku sing tekaning pati oke ngejak pirang dino manut tau Gatut Kaca wecet ayo ngono aduh mati aku aduh wis gara kaca iki apa ora aduh minta ampun gara kaca ora bakal tak wene macak tinimbangane kuwe urip tinimbangane kuwe bakal gawe geger negara Ngamarta baku tak pancap pun ndak utak jebol sirahmu waduh piye iki kecekel ndasku mati telinga aduh Kiai Semar paripakso aku tumindak kaya ngene yen pancen Siwa Semar ngluputke Gatut Kaca tak akoni aku kleru ning anakmu ya kleru gawe untran-untran gawe geger ning negara Ngamarta mula kudu nampa paukuman ing Kang Sakmurwat Bagong aku jaluk ngapura paripakso aku tegel karo kowe Bagong asem yo kah semute to kene iki ini meroboh mati pindah we girap-girap hanya sana dirubung semut tenane kita isan diwara kami cokati semut geni aku ngerekasa eh saya poinnya orang tak gawe sungsang bawa no balik mumpung Bagong lagi ngelelengi ayo sapa sing arek ngetok mungsa aku legane ngati Thank you.
dasar para nyata bagong. Kan mbelani Kresna ya ana. Gatot kanca wedi karo aku. Gila karo aku sencaki mundur. Kok dadi kowe arep musuh Bagong iki tanggo menang apa? Bagong mentas meguru anyar. Sawangan. Sawangan dina iki Bagong iso ngambandir Kantoro. Orang mandi ya. Endi mabur, jarine iso mabur kok ora iso. Aku nek mabur meng sekilan. Ora tau dhuwur-dhuwur, mergo aku fobia ketinggian. Mabur ora iso, ambles bumi sawangan ya. Wedan. Kok macet kabeh iki? Ora ana sing belani babar-blas iki. Bagi piye iki naiki nantar ja kosek tak teliti nih apa ana kabel sing ucul utawa ana mesin sing rusak kok dadi aku ora iso mabur ora iso ambles bumi iki mesti ana sebabe. Wah sinchan wis metu sinchan diasmu iki ya salah ae ngomong-ngomong mau ora ya ngomong dadi kula niku ora patek kisinan ora. Piye iki? Minggir. Minggir loh ganti aku. Ampun gelut lho Kakang Ngadi. Wis ben. Nek ana wangi Siwa Ndarawati tak wanenane ku, tak jajale Kakang Antar Jawa karo Antar Sinoi menang sapa. Aku ora marahi lho iki engko dadi masalah meneh iki engko. Engko sing disalahke aku meneh iki engko Dan. Menengo. Ngopo kan? Didawi karo Siwa Ndarawati Bagong ora entuk bali. Oh sik, Bagong ora entuk bali iki Bagong arep bali nang sapa? Wong Bagong bali nang omahe dhewe kok ora entuk iki piye? Kuwi hake Bagong. Kuwi kamardikaning Bagong arep bali nang omahe. Perkara Bagong arep ngopo-ngopo nang omahe kuwi wis purba wasisaning Bagong. Tur karo meneh tak delok iki mau bapak paring pangandikan. Paring pangandikan piye di Mas? Yen to tombak karo welang payung tunggul naga. Pustaka James Lima Sada uwal saka pagedhongan pusaka melu laku ning Bagong. Ateges sapa kang dadi sediyane Semar kuwi lahir batin ora ana niat liyane nggone bakal kepingin gawe tentrem negara Ngamarta. Apa ngono Dimas? Aku sing didhawuhi Bapak. Malah aku sing didhawuhi supaya ngayomi karo Bagong aja nganti dipulosara karo Kakang Antasena, Kakang Garukaca lan Mak Jelik Setyaki. Ngono Dimas. Ya yen pancen ngono terus aku piye? Apike malah kowe karo aku saiki melu ning Karang Kadempel. Mergo iki wong Ngamarta karo bapak ya sar budal ning Karang Kadempel. Lah Siwa Ndarawati wis to, ora usah gak melu Siwa Ndarawati. Mane kowe melu kewirangan, kowe melu wisin, kowe manut aku apa manut Siwa Ndarawati? Ya wis aku manut Dimas Antasena. Lah ngono malah kepenak kok. Apik iki perdamaian iki jenenge. Surah ana permusuhan. Sampeyan ya ora duwe nganu rasa kali kula to? Ora, Bagong. Syukur-syukur melu seneng kula melu bungakan tanpa upama. Iya. Wis nek ngono, Kakang Manjingo jroning bumi sik mengko tak sasmitani nek aku arep makan ning Karang Kadempel. Oh ya Dimas aku manut karo kowe Dimas. Heeh, Kang. Kabeh wis katon padhang. Nggih. Wis kowe bali yo. Anu nek mulai senani bapak. Lho kok senani bapak mergane kula ora nggawa pusaka telu. Tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat lima sada. Aku ngerti niate kakekne Semar kuwi pancen suci lahir batin. Anu nggih. Mula kowe tak kandhani yo.
pusaka telu mau sejatine ora pusaka bain-bain, nanging pusaka mau kedadian saka nalindra, nalindra ingkang sekti mahaboro. Mula pusaka telu mau panggraitane tan prabeda kaya menungsa. Nggih. Lah kuwi sawangen saiki. Pusaka telu kuwi seneng mburimu ngetuti laku jantramu Bagong. Mosok tenan aku ora goro. Udus. Wedian. Niki napa mbiyen kedadian saka menungsa? Iya. Menungsa kabeh tur ranalindra kabeh. Wah, mula kok dong karo karepe Bagong. Niki sing niki napa iki tumbak Kurawelang. Sing niku Payung Tunggul Naga. Kok kaya gada lagi mingkup. Wah. Kuwi nek digarepke ya iso. Oh nggih. Sing kaya layang tanpa tulisan iki Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Ora saben wong iso nyekel kuwi ya. Nggih. Bejo kowe iso nyekel kuwi, aku wae ora wani nyekel pusaka telu. Ning jarine Punden Pandhawa nek arep nggawa pusaka telu kuwi disembah sik. Hah? Disembah. Menuju kewalan. Oh nggih, siap. Kemarang pusaka meneh ala beto wonten Karang Kadempel ndara? Ya, kono gawane ning Karang Kadempel. Malah kula bapakmu iki nom-noman lancur-lancur pendowar tak irit ning Karang Kadempel bantu karo bapakmu, Gong. Wah, siap matur sembah nuwun. Pun nek ngoten kula tak beto pusaka niki nyuwun pamit nggih Dara Tasina. Iya ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya, Gong. Nggih, matur sembah nuwun. Sinayang manggulung mintonaken mintonaken dewi kramani rokang kuwitiran ing asta kang kuwitiran ing asta jagat wasane Bathara Arjuna wonten maring adaw saka pangrasaning pun kakang apa kang dadi niating kakang Semar mau sayekti orang mau meligi kepingin dan dari negara Ngamarta ingin ngatur yang Kiai Semar ngendika ake yang tau rasuwi negara Ngamarta bakal ketepan pegebluk bisa berat seko pegebluk mau yang tau Kiai Semar mboyong Pustaka Jamus Lima Sada tuh Mbak Korowalang lan Payung Tunggul Naga kasih gian mekaten nanging soko pangiraku kok ono niat liyane dene kakang Semar kok mboyong pusaka telu mau koko Rabu sampun ngantos nggadahi panyokro bawa ingkang boten kalian kakang Noyontoko kula ngertos pambeganing kakang Semar Badranaya Arjuna kula wonten maring ngadhawu kowe tak kanthi nang kene iki ming bakal tak tanting kowe percaya aku apa percaya kakang Semar wis mara gage wangsulan inggih inggih piye inggih ora usah dadak kowe wedi kowe percaya Nata Ndarawati apa percaya Kakang Semar? Yen kowe percaya Kakang Semar gage, saiki kowe nyangka Karang Kadempel. Nang yen mengkono niat liyane Kakang Semar nggone kedunungan pusaka mau, kowe aja nutuh pun Kakang lho. Ning yen kowe melu Nata Ndarawati, ayo ta bebarengan dina samengko. Jugarake niating Semar nggone bakal nampa pusaka telu. Sartane bakal dandan-dandan negara Ngamarta. Dicoba lahir batine apa pancen kepara nyata niate kuwi mligi niat bakal gawe tentrem ing Ngamarta apa pancen kesasapan niat liyane Janaka ing
Kresna sinayeng manggulung mintonaken dewi kramaniro kanggo mitirane ngasto aneng ngasto lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu dene mekaten pangandika paduka Janaka kula men paring adawu tunggunen neng kene aku tak golek Pintasraya supaya samengke gone bakal njugarake karepaning Kyai Semar bakal saya kuat lan saya kukuh bakuh niating nata Ndrawati kula sumanggaken aja lunga lo Janaka mboten Koko Prabu kula tenggo wonten mriki. Sinowati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Kakang Resi Kaneka Putra. Ah, werkencang warudayang, pak pong, buk boleng kali cede, sama singgawi. Berapa ini? Milo kayu pangkan kalos benter. Sumuk sundul ngawiyak, mboten pangling menika titah bujang koro. Ingin suan ngabian turun ngar solun kakang. Ah, dalah, menika kadidine Kresna. Menapa ta sababipun dene Narayana sowan mongko tanpa tinimbalan tumunten katimbalana di wigatosipun menapa lah kok kadingaren Kresna sowan ngabian kersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru kasinggih kakang Radha mugi kasekake cakno anggen jengan dika lenggah lha nggih sampun mboten kirang prayogi Kresna padha rejo sak prapta kita nggih pukulun tansah pinangane kawidadan ning sami kula swanipun ingkang wayah pun Kresna. Kemarin kula ngantaraken sembah, sumung ngeming mabekti kula kunjuk. Iya iya, kula tumbak karya bombong tiasulun. Ora liwat pangestu lan menapa marang jeneng para kula Narayana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning ngasantosan. Ingkang sabanjure ana parigawe apa dene jeneng kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun. Mula diage matur marang panjenengan ulun Kresna. Ingkang sepisan kepareng ngantaraken sembah pangabekti kula kunjuk lumengkap angka kalih pulun. Kalih-kalih menapa estunipun kula namung badhe nanjihaken dhateng kamontranipun Kakang Semar. Ingkang sekawit utusan ngelawan atmajanipun Bagong supados samboyong pusaka ngamarta tiga. Inggih menika tumbak Kara Welang payung tunggul naga tuwin pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Wonten aturipun Bagong samun terwaca bilih Kiai Semar nampi sasmita bilih negari ngamarta badhe ketaman Pegebluk satemah kathah korban ingkang mapan wonten negari ngamarta tumunten Kakang Semar nedya mbirat Pegebluk menika kala wau sarana nyuwun ngampil pustaka utawi pusaka tetiga negari ngamarta nadyan para Pandhawa lair batos maringaken pusaka menika kala wau nawi nyuwun sewu radi gotang petanganipun ingkang wayah pun Kresna krana ngemuti Semar menika mapanipun wonten ing jagat tegesipun tasih kasalira wadhag jernamipun titah ing tasih kasalira wadhag menika kedunungan ina lali salah apes kelawan mati mila kuwatir raos sing manahipun ingkang wayah pun Kresna mbok menawi wonten niat sanesipun kejawi badhe ngremaken Pagebluk kula kuwatos menawi wonten niat sanesipun Kyai Semar anggenipun badhe kedunungan derajat pangkat sarana mukup pusaka ngamarta tiga menika kala wau pukulun sesembahan kula kagiat risang kapirang urinangkul kinempit kampit
Busang reknaning bawono. Oh, Mas Tunomo sidam sekaring bawono langgeng. Kakang Ismoyo, ora pisan ora pindu mesti gawe kok. Dredah oneng majo podo. Niate Kakang Ismoyo ing mengkono mau sayekti uga bakal nuwake rasa kuwatir penggali kulun Kresna. Yen to nganti Kakang Ismoyo kedunungan pusaka katelune, sayekti bakal wuwuh kekuataning Kakang Semar. Gone urip ana ing alam padhang. Mula lamun satrepe jeneng kita kudu bisa njugarake niating Kakang Semar. Gone ngukup pusaka tetelu ngamarta tumbak Korowelang payung tunggul naga sarta ning pustaka jamus miyang jimat lima sada. Mekaten Bu Kulun? Iya. Malah niat lan gegayuhan kita nggon kita bakal njugarake Kakang Semar mau sayekti ulun nideni sarta ulun kanteni Bethari Durga supaya bebantu marang apa kang dadi ancas gegayuhan kita Narayana. Waduh ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Ing mekaten panjenengan kula nyuwun pamit. Menawi sampun pikantuk panjenengan saking Maduka Iwang Adi Bu Kulun. Kepareng kula badhe miwiti anggiri kula badhe tumut-tumut perkawis menika namung semanten to. Kula menika kami tuwaning kayiwangan. Menawi wonten barang ingkang bingkong wajib kula jejegaken menawi barang wonten ingkang boten leres wajib kula leresaken. Menapa ing dados pamotaipun Kresna menika sayektosipun menawi kula tonton mawi netra batin Kresna menika namung meri. Lan adre menawi kaungkulan dening Kakang Semar. Mila lajeng damel-damel perkawis Kakang Lodo. Kula sampun mangertos namung semanten kula mboten badhe anduwa keparengipun Kresna. Milah niatipun Narayana sabab menawi mekaten kula damel gelanipun anak kula piyambak jeneng Kresna menika Titing Wisnu. Mila samangke dipun tonton kemawon. Sinten ingkang leres ugi badhe dipun resaken, sinten ing lepat tertentu badhe ngunduh wonten pakarti. Ah, dalah. Lah nggih. Kula kok mboten dungkap dhateng kepareng paduka. Monggo sinambi nganglang jagat dipun titip priksa kawontenanipun lampan wonten karang kadempel. Oh nggih, monggo di kula dherekaken. Monggo Kakang Rodo sarangan Kangjeng Rayi. Ha nggih, monggo. Mitraning asta Arjuna wonten maring adawu nyoto sang Hyang Jagat Giri Prati ngawus ngideni kawan karsaning pun Kakang Parama Duka. Mula wektu dina iki ayo gawe srana supaya Kakang Semar aja kesempatan muka pusaka telu. Koko Prabu menapa mboten sae wis ta ora sandhak kakean gunem tanpa guna. Yen Syadi ora manut karo pun Kakang, Syadi arep manut karo sapa? Menawa coba pikiran. Narayana karo Permadi ora iso pisah. Nganti tekan saiki Janaka karo Kresna kuwi ya ora iso dipisahake. Loro-loro ning atunggal. Kaya godhong suruh lumah kelawan krupien dinelusi jerupane gregit tunggal rasane. Mula apa kang dadi karsaning pun Kakang Syadi kudu ngrajangi. Lajeng karo Paduka wis to. Pun Kakang niat ora wujud nata Ndrawati mengko Syadi ya ora wujud satriya Madukara. Kanthi cara mangkono gampang ora bakal ngiri godha katentremaning Semar Badrana ning Karang Kadempel. Oh nggih, kula kantun dherekke mawon Koko Prabu. Yayi dadine Syadi iki pancen lahir batin karo pun Kakang. Inggih Koko Prabu kula namung nderek kersa Waduka. Ayo nganggo jeneng sapa wae sakarepmu dicaketi Karang Kadempel.
Aja nganti Semar kelakon ngukup pusaka telian perlu digiri kudu piye carane ya. Ayo Kakang tak cerekake. Ayo Yayi. Pandhawa tata kati wisraya Indriyaksa sara maruta Pawana bana markana Ong Lantara Ibu Bathari kula ingkang abdi pun Jaramaya Cemadung dawuh kula pun maling raga Cemadung dawuh kula pun maling sukma Cemadung dawuh tobat anak-anakku kabeh berkasaan jim setan priprayangan ila lu panas pati kleng lebal lu ngatanda kabeh ora tak wiji mboko siji pangarepamu ya kuwi Jaramaya wonten dawuh entuk paling wong jagat kiri pratingkah nalika semana nata Ndrawati sowan kepengin ngrut giri godho marang ancas gayaning Semar waktu dina iki pasang yugya katuju ing ngene. Dene aku entuk palilah melu ngiri gudha marang uripe Semar lan sakabeh para padukuhan Karang Kadempel. Oh nggih. Kabeh budhal menyang Karang Kadempel. Susupana jiwaning kawula sak Karang Kadempel supaya mangro panembae. Mangro tingale aja nganti tumindak ing becik nanging gawe tumindak ing ngala. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Lajeng pangkatipun para wadya bala pincang menapa ora ketang sing mobol tulung tantu mila mangkat dina iki ya Jaramaya kandinen wadya bala sakake-akehe lho niki nyuwun pamit masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaramaya maling raga maling sukma Let's go.
Semari koten prayit non semuliris semuliris eko balik Den. Ah. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara. Kula ngaturaken bekti nggih Ndara. Iya Kakang Semar ndak tompo. Ora liwat pangestu ku tampan ana. Nggih, kula pundi nggo jimat. Semar ndak tompo. Tibo padha-padha dipol. Ah nggih, Den. Enten apa kok sami rawuh enten Karang Kadempel? Jumbuhake kelawan utusanmu ya kuwi Bagong ing nalika semana nyuwun ngampil pusaka katelune negara Amarta tumbak kara welang payung tunggul naga lan pustaka jamus miyang jimat kelima sada apa sira tampa Kyai Semar ah sampun kula tampi Ndara malah sak mangke sampun semare wonten ing Karang Kadempel pancen niat kula kula nyuwun ngambil pusaka katiganipun menika supados sak mangke sageta kinarya srana anggen kula ahambirat Sukerta ing badhe tumanduk wonten Praja Ngamarta mengkono Kyai Semar nggih lan boten wonten cecek niat sanesipun anggen kula mboyong pusaka telu menika nggadahi gegayuhan sanesipun menika boten lair batos Ndara kula kinten sampun ngertos dhateng Jawi lan lebeting Semar. Iya Kyai Semar. Yen to pancen kaya mengkono, Puntadewa kelawan kadangku Dimas Werkudara mung jumurung kersaning Kyai Nayantaka. Mangsa borong bab padhang lelakon ing Praja Ngamarta Kyai Semar. Nggih, nggih, Ndara ngestaken dawuh. Semare koden prayetna. Samuriris eko balik om titiyani gondoyani Trisna Purnama sasi kilar-kilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti ing yen pancen wis kaya mengkono Kyai Semar apa diparengake sawetara wektu Puntadewa mapan ning Karang Kadempel niku langkung prayogi. Niku langkung sae nyurung dhateng gegayuhane Semar nentremke negara Ngamarta menika Ndara. Iya Kyai Semar. Lang lang endriya mangung-mangung. Kunjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur ing kakek Semar aku sing prapto kek
Kiai Semar aku sing prapto. Kiai Noyonto aku sing prapto Kiai Semar. Lancur-lancur Pandhawa. Ndara Antasena, Ndara Gathutkaca, Ndara Antarja. Iya kaya aku sing prapto ning papan kene. Wilujeng Den, ya slamet. Wilujeng Ndara, ya reng slamet. Gareng slamet. Nolo gareng aku ya slamet. Ndara Antasena, Ndara Gathutkaca, Ndara Antarja wilujeng, ya truk aku slamet. Ya Petruk aku slamet. Ya Petruk aku tansah pinanganing kawidadan. Gong orang ngabekti Ndara-ndara. Dendam aku isih. Dendam ngopo? Kae Gathutkaca kae mau nugel ndasku lho, Tru. Apa iya? Untung wae ndasku lentur. Dadi tugel ora apa-apa. Ming minger. Diapure ora. Wis saiki wis di Ngapura, wis di Ngapura. Wis wawuh. Wis wawuh. Wis damai. Ayo. Bagong aku jaluk ngapura Bagong. Wis ngopo ngapura ngapura apa? Kok tegel karo aku kok? Ora, aku ora tegel karo kowe. Nyatane nek aku ora diangslupi Ndara Antasena, mati aku wisan, Truk. Ya wis sesuk meneh ora Bagong. Anggere sesuk wani karo aku titine nono kowe. Apa, Gong? Titine nono. Nanang wis ora pandang bulu aku. Pokoke ada bulunya enggak pandang. Ora pandang bulu kok ada bulunya dipandang. Asri. Sampeyan ten napa? Ndara. Kakene Semar jumbuh karo nalika semana ketemu karo Bagong jare Negara Ngamarta bakal ke Taman Sukerta ning mergo kakang Semar gone bakal mbirat sarana pusaka telu. Mula aku karo kakang karo kanca kakang Antarja niat mbilani sarta jurung marang Lekasing kakang Semar. Syukur-syukur. Ora pancen ngoten. Malah kepasang yuk katujeng ninu mergo tumrap kula gegayuhan kula niku bakal kasembadan. Kelakon gegayuhan kula ning pacobane mesti uga enggal nekani. Ngono ya kek nggih. Mula niki mboten dangu mulai pacoban niku mesti bakal teko. Mula kula pasrahke sampeyan sing prayitna ngati-ati lho Ndara kula tak ketemu karo bapak sampeyan. Mareka den prayitna semune res. Disesek-esek terus oleh nyuwun tong-tong enceng tong-tong enceng tung-tung-tung tak tung-tung cek-tok ayo men orang yo rasa dadak sesek-sesek orang penabu ini yo nganggu tenaga orang nganggu mesin kesel wah ayo jagongan Ndara-ndara ya ayo Ndara Gathutkaca ini jebono paling dur dewe yo reng ayo 173 kak kita dan iya Ndara Antasena iki 178. Ndara Antarja iki 161 nggih. 161 njejlek cengelmu iso. Kono 161 tenan cendhek banget. Tenan meng padha prasti kuwi. Ha iya. Ning yo sing prayitna ngati-ati reng. Ngendikane bapakmu mau tak pikir-pikir bener. Wong iki nek gegayuhane wis kelakon, pacobane bakal cepak. Mula kowe karo aku wajib suruti ting hati-hati ojo ming paningal air tok ning paningal batin diwengake lo Truk paningal batin diwengake lo Gong paningal batin diwengake wis tak ngake kit mau tak ana sing mlebu-mlebu we paningal kul batin ayo wis kejule ngengake ngantian ayo mulo kudu hati-hati reng nek ana apa-apa kok ndak kowe karo aku dukane karo bapakmu ongke mangga mawon pokoke kudu sing prayitna hati-hati Ndara Kunjang kancing langit kelap-kelap batun
Perkin sanging risang mawe gandrung ucap katitun liko semanten ngeramyang balaning Betari Durga naliko semono prapteng karaka dempel sigro sumusup anggane ngerisang Antarja malik tinggal sang Antarja nyandhaing ngerai Raden Garuda Linarak kaget sang Antasena wau. Tenang goreng malah iki luwih bebayani sajae mungsuh iki mungsuh sing ora ketok Kakang Antarja kok ngerti-ngerti ngelarak Kakang Garukaca wala dalah kene ora tak singkirke mesti gawe maksiat ning Karang Kadempel. Hati-hati tro orang ngalamun Petro si ngopo terus orang ngalamun aku ki mak ler kok ngalamun orang ngalamun lho terus yaen iki kok demet tenan iki monggo mawon rampung-rampungan jadilan to terus ngati-ati nek nganti kowe ngalamun ngrekoso uripmu tenan kanggonan demet wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kau nak ngalamun ngene. Ngopo iki, Gong? Keselak opo piye, Gong? Kok koyo ora, Gong? Lho kok matane malih? Gong? Gong, kowe sadar ora, Le?